Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi'idznillah ta'ala. Wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratil Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Ajlani. Wa thumma ila hadrati Sidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Malik bin Yas Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya. Antalallahu umrah fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Bariya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ijdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa syekhna. Wa masyikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa khususan sahibi hadzal kitab an-Nasa'i. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innalah amaqastuna iku tetep duwe salat poso karo maca Quran. Syaraita apa pira-pira syarat. Tatawaqqafu kang kandhek apa as-shalah was-shaum wat tilawah. Aliyah atas syara'id wa ungkatin lan pira-pira waktu. La tasihu kang ora sah apa salat illa fiya jaba ing dalam salat. Wa afdalul a'mali utawi luweh utamane pira-pira amal iku as-shalatu salat. Wa ya utawi salat iku mamnu'atun iku dilarang fi nahwi sulusin nahari. Ing dalam sepadane sak pertelune dina mimba di sholati subuhi saking sakwuse salat subuh. Ilartifa'i syamsi tumuka marang munggahe terangkate srengenge wa mimba di sholatil asri lan saking sakwuse salat asar ilal ghurubi tumuka marang terbenamnya matahari. Wasaumu utai poso iku mamnuun iku dilarang illa fin nahari kejaba ing dalam siang hari. Wa qiraatul Qur'ani utai maca Qur'an al-karim kang mulya iku mamnu'atun iku dilarang ala sahibil janabati ing atase wong sing duweni hadas junub wa ghairu mahbubatin lan ora den sangi min sahibil asghali saking wong kang duweni pira-pira penggawean. Allati kang tufarriqu kang misah-misah wa allati al-qalba ing ati. Ya haitsu la yajtami'u lawan sekirane ora kumpul maha sartane qiraah apa qalbu atine seseorang. Wa dzalika utai mengkono apa mau? Al-mamnu ana sahibil janabah. Sek. Wa dzalika utai mengkono al-mamnu karo ghairu mahbubah li hurmatil Qur'ani iku krana mulyane Qur'an wa jalalati lan agunge Qur'an. Jadi iki sak menerangan isak katute ndek iki diterangno nek ibadah berzikir kepada Gusti Allah iku dawuh para ulama zikir kepada Gusti Allah iku bisa dilakukan sewaktu-waktu
dalam kondisi apapun. Awak dhewe cara ngono, contoh dalam kondisi awak dhewe kesibukan, sedang kerja, iku bisa aja awak dhewe zikir marang Gusti Allah. Dalam kondisi awak dhewe nongkrong, kumpul-kumpul karo kancane, ya iku bisa aja awak dhewe zikir marang Gusti Allah. Awak dhewe eling marang Gusti Allah, nyebut subhanallah, atine ya hadir, iku bisa dikatakan berzikir. Beda lagi dengan ibadah yang lain, maknanya ibadah sing ditentukan waktunya, yaitu ibadah sholat, ibadah puasa, maca Quran. Contoh ini, jadi fa innalaha syara'ita tatawaqqafu 'alaiha wa awqatin la tasihhu illa fiha. Fa innalaha syara'ita, maka di dalam sholat itu sendiri, di dalam sholat, di dalam puasa, terus ketika membaca Quran, itu ada syarat-syarat tersendiri yang mana itu ada pada dalam sholat. Maksudnya, saya tak ulangi. Fa innalaha syara'ita tatawaqqafu 'alaiha wa awqat la tasihhu illa fiha. Nah, pada sholat, puasa maupun membaca Quran itu ada syarat-syarat dan ada waktu pelaksanaannya, kapan-kapannya itu udah ditentukan syariat. Yang mana ketika awak dia tidak melakukan pada tempatnya, termono awak dhewe dikai waktu zuhur, enggak salat zuhur, tapi kok awak dhewe melakukan salat zuhur tidak pada waktu zuhur. Lah, iku ora entuk. Maka pada ibadah sing telah ditentukan waktune, tata carane, syarat-syaratnya iku ya harus dipenuhi. Ora kaya zikir iku mau, nek zikir kan bisa sewaktu-waktu, bisa juga awak dhewe wayah apa ae, wayah kesibukan, wayah silaturahim, atau bahkan awak dhewe wayah kumpul-kumpul karo kanca, iku awak dhewe bisa aja zikir. Tapi salat iku gak iso awak dhewe dilakukan karo sambi-sambi. Kudune nek salat ya salat, gak iso disambi karo apa-apa. Wa afdhalul a'mal as-shalah wa hiya mamnu'atun fi nahwi sulusin nahari min ba'di sholatis subhi ila irtifa'i syamsi. Adapun amal-amal ingkang utama-utamane amal yaiku ibadah salat. Wa hiya mamnu'atun fi nahwi sulusin nahar. Dan salat tersebut itu dilarang untuk dilakukan pada waktu-waktu tertentu. Ning kene diterangno nek salat iku dilarang ketika sepertigane rino. Mane nek salate tanpa ana tujuan tertentu, maksudnya salat kaya salat sunnah biasa, ora ana alasan-alasan tergamane kaya salat jenazah. Lah, itu kan alasan tersendiri untuk melakukan salat. Iku gak apa-apa, tapi nek alasannya cuman salat sunnah mutlak, iku ada waktune untuk melakukan. Seorang oleh dilakukan ketika apa ya? Iku ketika matahari pada tengah-tengah kepala sebelum zuhur itu waktu istiwa awak dhewe gak entuk melakukan salat sampai masuk waktune zuhur. Terus kemudian setelah salat asar sampai dengan waktu masuk maghrib, itu juga gak entuk melakukan salat sing tanpa alasan, maksudnya kayak salat sunnah mutlak, pengen salat sunnah, itu gak entuk. Tapi nek ana alasan tertentu,
Contoh kayak salat jenazah iku mau utawa salat qada, ngadok salat sing saurunge tertinggal iku bisa aja awake dhewe melakukan. Mergo iku ana tujuan tertentu. Terus wasaumu mamnuun illa fin nahari. Terus ibadah puasa itu juga ada waktunya, yaitu apa? Mulai dari waktu subuh sampai terbenamnya matahari itu waktunya melakukan puasa. Jadi nek awake dhewe melakukan puasa ketika malam hari iku sing gak oleh. Nah, mulai iku diterangkan nek ibadah sing iso dilakukan sewaktu-waktu dalam keadaan apapun yaitu mau zikir marang Gusti Allah. Zikir iku sing dimaksud bukan cuman menyebutkan, bukan cuman mengucap kalimat-kalimat zikir, tapi atine hadir marang Gusti Allah, pikirannya ya hadir marang Gusti Allah, itu juga dikatakan zikir. Zikir iku maknane ingat, ora sekedar berucap kalimat pujian tapi ya ingat iling marang Gusti Allah. Iling kuasane Gusti Allah. Terus wa qiraatul Qur'an al-Karim mamnu'un 'ala sahibil janabah wa ghairu mahbubah min sahibil asghal. Terus ibadah membaca Quran. Membaca Quran tersebut iku ya ana waktune, manane ketika seseorang sedang junub utawa hadas besar iku gak oleh maca Quran. Mengko nek wis suci lagi oleh ngono. Terus wa ghairu mahbubah ala sahibil asghal. Mergo apa? Mergo sing dimaksud ning kene ora entuk perkara li hurmatil Quran wa jalalati. Perkara menghormati kemuliaan Quran, ngegungna Quran. Awak dhewe ya nek pas suci awak dhewe maca Quran. Nek pas ceramane kaya wayah bar salat utawa wayah ape salat ngono ki maca Quran iku termasuk memuliakan Quran yaiku menjaga kesucian diri sangka hadas najis madhep kiblat terus pakaiannya rapi tidak membuka aurat itu termasuk beberapa perkara yang dilakukan untuk lihurmatil Quran. Terus kemudian wa amma dzikru lan anapun utahe zikir faqad wasa'a mongko teman-teman wis jembaraken sinten Allah Gusti Allah al amra ing urusan di ing dalam zikir rahmatan krana welas li ibadihi marang pira-pira kaulane Gusti Allah wa minnatan lan kanugrahan alim atase ibadah. Adapun ibadah berzikir, ibadah iling-iling Gusti Allah, nyebut Gusti Allah, muji marang Gusti Allah. Iling marang Gusti Allah lah minimal. Iling nek cara mana? Aku ciptaane Gusti Allah. Gusti Allah nglarang ngene, Gusti Allah ngutus ngene. Iling nek ngono. Faqad wasa'allahu al-amra fihi rahmatan li ibadihi. Gusti Allah teman-teman wis memperluas urusan tentang zikir. Merga Gusti Allah welas. Merga Gusti Allah menganugerahi marang kaula-kaulane. Wa ma'adzalika fal mu'natu fihi qalilatun. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.